Warahmatullahi wabarakatuh, kembali lagi di channelnya Mbak Nong. Nah teman-teman, ini Mbak Nong lagi rebus lobe ini dibantu sama tetangga lingkungan Mbak Nong, karena lingkungan Mbak Nong ini wong pira ya wae dhewe iki ora kaya ngene wong-wong tanggune oke ya Mbak ya. Dipotong lapangan sekolahan masjid dadi nek. Anggerane tanggane gur 4 klinter. Gunane tanggoku ora oke tapi dulurku wae. Nek tunggalku dhewe ngerti tok ya. Tapi namut masa ya oke tanggamu kae. Oke, kene Mbak iki arep. Karo timbang iki. Kuwi durung pira, aku lumayan gur 20. Belum dulur atau enggak do? Jadi Mbak Pin, Mbak DS, Mbak Rene. Jadi ini Mbak Nung oke sih Mbak Nung. Iki bikin sarapan ya sekaligus nganu kok. Nunggu-nunggu kawan ya nganu. Ngejut nih dokter enak sih rewan. Nunggu-nunggu ya isi enak sih rewan. Ora. Terima kasih. Tapi ini adalah video piro. Sopo. Aku ini gak tau rewan yasin yang kayak Mbak Pin rono-rono. Mbak Pin oke lah ya sinarnya sendiri kan paling lingkungan kidul kan Mbak Pin di Gribe kabe asli itu ya berbalik awet diri Mbak Pin Pak. Tapi nek ngene Mbak Iti kae model ngene Mbak Iti kae oke sing nganggur. Yo sakae oke apa? Heeh. Sing megawe ya sing panggah sing bendina utreng-utreng kono. Sakae oke wong. Sakae oke wong. Sik kono oke sing ahli masak dadi sing ora iso wedi. Ora wedi, ora kulino. Yo wedi wedi niki gak penak. Ayo sing anu kok dibaiku. Godhok kulup teman-teman sambal pecelnya tuku pirang-pirang kon. Ora kaya dhewe ora kok betukune Mbak Leyati sing anu sing sita sing dise nek Mbak Saro. Nek Mbak Leyati. Heeh, oke Mbak arep pesen Mbak Saro dadak jelas e ya ora anu lek sing Mbak Leyati. Aku lek gor titir nang kae tuku titir jeneng Mbak Leyati. Mbak Leyati ra nek sing alahne nek pol wis kawakane pirangane 10 taun no. Nanti arep tuku iki jam 12 kae bi yo dadak kon Mbak Endo tuku lu dadak. Parkir mobil nanti delete. Oke teman-teman ya, ini ikutin terus keseruan kita di sini. Nanti ikutin channelnya Mbak Iti Vlog dan juga Sanggol Langit dan Mbak Nong ya teman-teman. Nanti pecahan buahnya nanti review satu persatu teman-teman. Oke ikutin terus ya. Kacangnya juga masih belum direbus teman-teman. Nah ini Mbak Nong tadi bangun langsung ngebang ini, ngebang lemper ya. Bagian goreng tempe. Mbak ya, mbak isi ada nasi di sini ada nasi kemudian. Si utak masak ibu. Wih si tiga ini Mbak Pin. Isi gawe tangkai. Bagian wis do teko sing sambatan teman-teman. Iki bahan-bahan Pak semen ini juga udah datang. Dorong ah. Yo blesek. Dorong ya jelas e. Sarapan sik, aja balik dhisik, mam sik ngombe wetan. Heh? Yo. Lah wong kae urung nganu iki rong di wedange digawekne si An. Ngombe wedang sik kae wis dicom kae. Arep blas. Matur suwun ya. Ora kuat paling. Dorong. Selar balik. Lek sarapan sik, Lek Sol. Lek Imran sarapan sik kabeh. Kose urung teko. Pas iki. Pas iki goreng-goreng tempe iki diayu Lek Sol. Mbak Pin poso-poso tapi mempengi ya Allah. Aja diomongne.
Lah ngopo ora lek diomongke poso? Enggak becik. Oh, lek iki nganune urung ditokne timun. Ayo ke sarapan sik. Yo. Timune ora tiris ya. Kesempatan urung teko kabeh ya, sarapan sik. Le Marti sarapan le. Oke, bareng lagi goreng ayam teman-teman. Kalau ini jeruk, kita beli wis lampung. Buat yang bantu-bantuin juga. Tuh, sing sambatan wis mulai. Apa wis kang? Manggang, anu yuk. Tolong di. Artagonya Rati sapi. Oh, iya bener bengok-bengok ya. Lah semua tak umrong-umrong panggah sih bengok-bengok ya. Sarapan sih, kan lo sila. Sarapan sih, sarapan mau makin lah mam pecel. Nih, sing kerewang, sing kesambatan wis mulai kerja teman-teman. Mbak Ton, matur suwun ya. Rewang tenanan ya Allah, matur suwun. Di syuting. Mbak Pin. Tanggoku gek iki ayuku sing omahe waduh kono wis teko, matur suwun. Gek iki mbokku tersayang wis ket wingi mesakne dienggo bru-bruan. Bru-bruan kon adang. Takon leren jane, takon leren panggonan adang. Ora apa. Ya oke gawean iki. Kawan oke. Amin. Ala kucukno kono kok enggak apa-apa mlebu ning kono. Kene iki lho, Mbak. Buak kene wae men mlebu ning kene. Heeh. Iki Mbak nang sik goreng iwak, teman-teman. Pak. Alah, omongnya siapa, Mbak? Wih, HP terus, HP. Orang, Mbak. Jan. Ya Allah, Mbak, tekononan bujuku, Mbak. Oh iya, kemar becah kambil. Cuma pengilek. Apa enak nang omahe ta? Apa? Ambil. Lah kuwi mau wis dikelek Marti ya. Iya. Wes dipencah. Yo gampang kok nek kurang jaluk. Iya. Stop, iya. Lek doyok. Paling orang terunik. Lampung Timur lek doyok. Sing getol lek, solek sambatan gentenan lek. Ya. Ya. Iya. Yes, mulai pemasangan batu teman-teman, pondasi ya. Lek doyok. Wes lek, wes lek malah cepet to lek. Kemile. Sedo medang teman-teman. Di ayam kampungnya.
masih diproses, belum selesai ya. Masih diproses. Orang nek copyright engko aku malah. Oke, Mbak Nong tak gawe wedang dhisik wong wedok urung entuk. Yukit ngasih telengapan gayang teman-teman. Ngeden dideni cah cilik-cilik ulo Yukit sampe nongkre-nongkre. Ligoti ya yu. Mbak Iti nakal lho, yuk kejantungan kaya ngga kok aku lho sampean mau ngerti iki sih ngurusi terter temen-temen tadi sebagian wis podo bubar kabeh kaya iki ya wis podo di terter nih garek piro wi Rijal semangat Rijal tak konten ini ngewangi terngeter nih kaya iki masih lah piye ngewangi terngeter nih. Iki video ku iki wis paling kejaman isuk mau sampai seprene selelek pirang menit wae iki. Kedek iki barang urung diedit. Repot teman-teman. Heeh, lap. Oke teman-teman ya, tuwe lanjut terus ikutin terus iki Mbak Anung isi repot banget. Mbak Iti yo kon ge. Ora ana sing sedeng. Ambine ali. Iki dhisik nganu ni apa? Gue nyanteni ayam kampung teman-teman. Ya Allah tak nggo linggo. Tak nggo linggo lah kok malah sikile tak nek nggo mlaku iki kepiye iki? Dinami. Tenan kok. Lah kok ora kena dienggo mlaku sikile? Mlakune diroteng lucu ya Mas, ayam batu wae. Oke, oke, oke. Ayame iki sak wajan. Mbok e adang ket wingi sampe saiki yo ewoh. Masa ewoh kok nganu marane tuane sing kon adang. Kok lek ewoh marane tuane ya gah yo. Gah. Kon duduk manis yo jebaya. Lah saiki nek adang mesti ngadang sapa? Lah iya. Busi ese kematan saya wis. Lah iki kabeh rewang. Lah iya. Lan dibrondongi grek. Kan rewang lan. Mbok e jan kesel tenan. Engko tak pijeti, Mbok. Paling aku malah sing dipijeti. Anu. Danane wae dipijet dhewe. Danane ya mesti ya, Mbok ya. Ora adang sego danane mesti diwehi. Penting sehat ngerti dhewe. Anake mamae ra diwalen. Aman. Yo. Bareng mamae. Biar bakul peyek emoh. Ora iki. Lah wis tenang. Mamae tenang. Jam apa kamu tau? Jam 11. Oh, serampung tau lah, aku beli lo. Nah, kayak sampai wis doleren. Sampai wis doleren lah, wey si agak ini wajan lah, wis rampung lo. Sabar ya kang ya, sabar ya le. Kayak isi diciduk. Isi diciduk lah wey. Wis tadi teman-teman. Wes tadi garek ngecor sesuk. Jadi ribut telung tapi sesuai. Untuk empokan nih. Di kandangi. Lagi singgun kan adan pakan sing endi? Kene berarti ya. Oh, kene. Tinggal adan pakan. Ini mbokane wombo, teman-teman. Nanti untuk kanune kene. Dadi engko bar bedhok paling nguruk ya. Nah, ini nanti diuruk. Nah, kene iki engko urukane sing engko urukan engko adah telitong, teman-teman. Jadi kene isik kena ditanduri pakan. Loh, kok ya sambatan toh, Hit? Sambatan toh? Ya apa yang mau teko? Eh, ya apa yang mau teko? Agak apa ketisu? Tenane. Tenan to? Aku dulur ya. Wis tak titeni berarti. Ya iya. Wis tak titeni. Lah piye ra niteni? Piye? Yo Wahid oke. Dulurku Wahid ya. Anu, wadeng dhewe Mbak. Sing nemu kejebulane Mbak Ayune. Utu bojone. Iya, yu nganu. Sapa iki jenenge? Heli. Raja Lumut. Kayak sik dicepak-cepakke makme, teman-teman. Raja Lumut dari mana itu? Masih sedo leren kabeh. Nem kampung sik diciduk. Wis mateng kok.
Wis mateng. Sik diciduki, sabar. Iya lah mbokku, mbokku mesakne cah. Ngene mbok wis to bene. Iya tak tuku siwur nek nang kono nyiduki nganu. Nek kok tuku anu kuwi to lah anu nek. Nek sing sing ndoro kok lho. Sing mbok sayur. Garek lor-loran. Heeh. Kok ngendi? Nek dicure. Ketu kuning sapa iki? Kok ndak rono aku. Ki reski nang opo to? Kok ora? Enggak ku kan gawe tak tangan dhewe. Kok ora tak masakne. Ayo ngendi meneh iki? Iki yang to. Sik. Nah, golek brutu golek ning jero kae ya isik, mbok. Paling malah dipilih daginge iki. Heh, Toni, jikono to, Pak? Jikono, jikono. Jikono ae, golek jikone. Jikone. Mbok meneh, aja kur sak iris, tunggale jek oke lah kowe. Jo isin-isin. Iki tak soteng ya jo isin ya. Aku yo oke. Lah ora apa-apa. Nah. Entar ora. Eh, entar. Lah bacem, bacem merong ditokne. Bacem, bacem. Mar, mar, Mbak Maryani bacem, bacem. Bacem. Oh, wes. Mbak itu sikap kok jero. Lagi karo nyambi ya. Info mangan, guys. Mangan enak. Ini, guys. Ini bacem tempe. Bacem tempe. Kita, Mam. Ora dhewe nang kampung to. Ya terus ya siapa kampung. Goyan. Bapak ora. Ono. Lho, Mbak. Mana sih? Nggih. Ya Allah entonge ngetokne neh, Mbak. Ya Allah entong. Entong sego Mbak Iti. Sego kene mluncat sego kene. Weh, yo ala kirim mode yang tekom menaku kon ngene kok yang. Masa. Coba bayi ceplok ning ngene iki. Lho gayane wong trara jinjit e gayane rada angel. Papat ya oleh, lima oleh. Ora isin. Jarene balamen ora isin. Arek ngecerake ora sempet, aja gojo siji. Imbuh ya kene. Aku telu aku. Gel. Yo, utah tenan. Yang waras dan ya. Sehat. Iki dadek nasi to, Sul. Kakeane Dudu Gunawan iki lho. Wah, anune lawe nek dadek nasi. Aku juga loro, guys. Yo, kok loro to? Papet yo kena lho, Kang. Nah, iki oke iki oke. Mangan yo oke. Buntel, wae. Eh, yo. Yo, Mbak, tak tidak, es. Mbak pake. Hei. Ibu-ibu sing masak. Iki juru masak Yugit. Ora gek. Enak. Alhamdulillah mampir ayame. Padahal iki mau enggak ora dimasak kabeh ya diturahne sik turah oke. Ya mbok men lho. Mbok golek sing cilik utrane mencale digawe gedhe arek golek sing cilik. Enak kowe mbok meneh. Sing kaleren, Mbak. Mbok e leren to mbok mam sik to, Mbak. Ben iki kaya arep ngengkel mbok ben. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, Mas. Lah kok malah pilih balung rongkong, Mbak.